wong digdaya wah tinatah mendat sira menter itu numpak bengkung siruta putung terus iya menengke ya iki mau jenenge sambung wanci dalu didhawuhke dangdut sambung wanci dalu ape ayo ganti Bagong nembang apa sing kepenak ki mana sing nyuwun PKK maju lan piye dijokke ora ya dijokke men dieling-eling kanca-kanca sik kok anggere ketemu mesti dadi wis to ayo tembang kuno banget iki PKK maju Mataram Buana suara maju ora MBS dadi PKK maju ayo diunekke yo ya main dilatih sithik main dieling-eling sithik buka catetane ora ming gubuk asmara ora ming lali janjine PKK maju ku ya penting kampung iki nek ora ana PKK-ne iso bubrah ora karo-karuan yo monggo dados yo sindane sing apal ayo wong modern ki ora gelem melu PKK. Sing iso nembang men Prastiwi tok. Berarti Prastiwi ki pancen pejuang PKK. Iya bener ayo ibu-ibu muda iku nek kon melu PKK, ngapain tuh PKK? Lebih baik kita ngemol. Ya. Ayo wis ora ana PKK lah. Iya. Moko kudu digalakke. PKK ki saka kepanjangan apa, Gong? Panitia apa? Panitia PKK ki nganu Gong apa? Kumpulaning para ibu-ibu. Sing padha setya bekti karo desane lan dusune. Ata Gong ayo.
PKK ki apa terus? Ayo kuwi ibu-ibu do kumpul. Bahas perkara apa simpan pinjam, kemajuan ning desa. Petro iki takon asline ora ngerti asline rada. Oh, petok kowe PKK ki. Oh lali wis dhewe ya lali PKK ki apa ora. STNK apa terus? Ah ora sah. Kondur Malik ora. Oh nek PKK kondur Malik STNK gak. Ya traya Kandur Abimanyu kok sowan. Ah ra terunan njenengan. Tiat sowan Kandur Abimanyu kok tak tukani karo bapak. Ya. Ya Gong ya. Ya. Engko takon Kandur Abimanyu PKK ki. Kandur Abimanyu ora ngerti. Takon Kandur Abimanyu ora. Pokoke siji PKK kudu ana pok giat. Ha iya. Ayo sowan yo. Janing yaning talaka ngaduk ngandel ora. Tuh Koden prayitna semuriris semuriris eko balik
Sampeyan rawuh teng Karang Kadempel kok pasuryane benten kan adat ingkang sampun. Napa Ndara? Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Sapa sing ora kuwatir jroning penggalih? Lah pripun to? Kok sampeyan ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu nyumpen nawa. Impen niku kembange wong tilem. Mboten sah dipun penggalih. Ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir Ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanyono-nyono. Kiai Semar inggih ngedeng lelumban leledang nitih palwa. Ana ing satengahing bengawan wekasan palwa katempuh ing banyu ingkang bena kontal kaprapal kendang kapracondang satemah guragapan nggon kumungu saka nindra tumliagan ninggalake Tanjung Anom tumuju marang Karang Kadempel tuwi marang karjaning Wa Semar Badranaya wa lah kula tasih seger waras ngenten. Sampeyan ngimpekke kula sing mangimpekke kemawon mboten napa-napa kok. Nggo sikik, Pak. Impen iki ya ana werdine. Impen iki dipirang werna telu, titiyane gandayane puspa tajem. Kowe jangkrik. Kowe kok mulang karo wong gerang. Kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa? Saka bapakmu. Ora sandadak mejang karo wong gerang. Ning napa sing aturke gareng niku bener lho Pak. Mengki nek impene Ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadura dase. Wancinipun menapa Ndara? Putra dalem nalika aku guragapan saka Nindra. Wancine wis brangwetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brangwetan Petra. Lah ngandel ora. Tegese kuwi impene puspa tajem utawa kadura dase. Monggo imbane wong sing ana sambung rapete karo banyu ora tek apik lho Pak. Monggo keli. Wah kuwi sayane ora apik. Nunggang kapal terus kapale kandas. Kuwi ya ora apik. Ta Kang? Mbuh. Aku wis males ngomongi Semar iki sedo karo ngomongi tong kosong berbunyi nyari. Ora bakal digugu omonganmu yakin wis to nengno wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagas Semar do omongi ngayal kok ora kuat langening kalanggan aklar pandan monsar tinon lir kekonan surem soro tetan padang kasolan pajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga katrenjuk praptaning Raden Janakutu Raden Werkudara karya kagiat kula Semar Badranaya nang yen dia mangungkung
semurire seko balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi enten apa Gus Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar Ndatompo ya Semar Ndatompo Kanjeng Rama ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku Ndatompo Kanjeng Rama Kyai Jodipati bekti kula ya Abimanyu Ndatompo enten apa Gus lah kok janur gunung kadingaren sampeyan rawuh sumengka wonten ing Karangkadempel Kakang Semar kula praptaku ning Karangkadempel munudya nanting marang Kakang Semar nanting bab napa ngertiya lamun dina samengko Janaka wis suwita marang pandhita anyar katon mapan ana ing negara Ngastina kepara Begawan Dewa Wisa Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggiling ingkang kudu ndak aturake ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karangkadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina yen Kakang Semar bangga mesti bakal tak rampungi yen Kakang Semar mbangun miturut marang pangreng Janaka ayo tak kanthi ora sarana bandan aja nganti disin-isin dening kawula sak Karangkadempel Kakang Nayantaka anut lakoning Kurawa bingune patine Sang Abimanyu ana ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata nuwun sewu Kanjeng Rama menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngruda peksa kalewan Wanayantaka ingkang putreng Tanjung Anom ingkang boten nglilani menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labedanipun Wa Semar ingkang tansah anggung cinaket dening para Pandhawa teka sak mangke namung saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wa Semar Badranaya duh Kanjeng Rama menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng pangglembung para sata Kurawa Kanjeng Rama Abimanyu kowe bayi wingi sore ngerti apa kabeh iki tak lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa mukti lan tentreming teng pundi teka paduka ngiklasaken dhateng pejah gesangipun Wa Semar menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teka dadak mawi bebantenipun Siwa Nayantaka kula ingkang boten ngiklasaken Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti mapa regane ayo batu jabang Abimanyu anak ingkang ora ngerti lawan wong tuwa kowe labuh karo Kakang Semar apa mbok anggap wis bener patrapmu perkawis bener lawan boten badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti upami kula menika wantun kaliyan Kanjeng Rama mongko nyatanipun dening Gusti ngakarya jagat dipun anggep lepat
Mangke menawi sampun titiwancinipun badhe kula saur mangsa kalanipun bocah ngeyel karo wong tuwa kaya apa aku ndal tak ajar monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Iki ngopo? Rumah sakit nek Semar arep tok bondohi aku ikhlas. Aku lila. Penyakit ora. Arep gedhe dhuwur. Gocek wae simbar cocok ora wedi. Ayo, kowe iso mbayang Semar yen to wis gumlundung sirahe nala gareng. Iya Reng, tetep kalah to. Wong kono gedene ora jamak kowe. Aneh-aneh Gong. Ngopo? Ngopo? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Semar malah ngribeti lakune Werkudara sipat angin mbo tibamu. Kilurah Semar Badranaya Kuninga Dyan Abimanyu kendhang kapracundhang nalika semanten sangyan para putra kelurahan loro Gareng Petrusma Wanula Bagong ugi kendhang kapracundhang kuntal kaprapal sigra ngeningaken cipta mumbul ngawiyat ical Kilurah Semar Badranaya. Swami ngambreng kati karunaning kaswasip yen aning marga memalat kung dosang gondo Astratmaja Kakang Mas piye Kakang Semar ilang saking pandulu ical dipun kedhepaken karang kadempel katingal suwung. Wah, yen nganti didangu karo Dewa Wisa gurune awake dhewe kepiye dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna margalayu ketitik sakmangke sampun boten mampan wonten ing karang kadempel yen nganti mengko eneng apa-apa monggo dipun tanggel
Kakang Mas Kraning ngraying Madukara kemawon Kakang Mas. Merainosmo pangaruno katinetraning Ukarapu sataning kokila ring kanikara sakatar kene dungane engkung ler wuwu sing pinibanca tokeng ayam bono bilahing Semar apa to wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun mlegegek ugeg sadulita mel ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan krana miturut saking sapangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawata lha kok menika wonten satunggiling brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil pejah gesangipun ingkang abdipun Semar terus kula ajeng nyuwun mriksa
Semar niku napa? Kula niku mung derajate ngaceplik, kula niku mung Panakawan. Lah kok migunani temen urip-uripe Semar kok iso dienggo ganjel. Srana wurunging Bratayuda. Menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados syarat sana wurunging perang ageng Bratayuda. Lah Tek Semar. Terus kula niku napa coba kula suwuni prisa? Semar. Saya kabeh ingkang dumadi ning jagat mau minangka dadi pacobaning para Jawata. Ngerti yo? Lamun sejatine apa ingkang katindakake dening pandhita ing mapan negara Ngastina mau, mungkin Arya Karti Sampeka kabeh mau mung akal kiling Siduryudana nggone tansah lan kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Nulasana api-api mulungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning nata Ndarawati lan kita Semar sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadya ning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar. Nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban mangurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci kados sasutapane nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar. Sareka ten prayitna samurire seka balik tityane gandayane trisanya purnama sasi kilar-kilaran ning tengah latar nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud Brahmana supaya tanding sak bobot kalan pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Oh Guncang kancing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung Semar. Kita wis wujud Brahmana tumuli mudhuna ning jagat. Kita urun paringi peparap begawan asmara santa. Inggih kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tatkala narpa Kresna Tantulasa hanya kloring mring Sang Resi Jahnawi Suta. Ya jagat Dewa Bathara. Bener apa kang dadi rantamaning atiku Werkudara kalawan Janaka. Sawise ngampirake Begawan Durna ana ing Sokalima lah kok lumarep ning Karang Kadempel. Mesti bakal mbondo lawan Kakang Semar. Nggone bakal didadekake tumbal wurunging Bratayuda jaya binangun saka iku pertikele Begawan Dewa Wisa. Ya muga-muga Panakawan bisa dadi srana wurunging Janaka lan Werkudara nggone mboyong marang Kyai Nayantaka. Abimanyu kasinggihan wa Nala Gareng nggih
wonten dawuh ta. Petro nggih, Bagong. Heeh. Us. Basa to? Nggih. Saka ngendi? Prabu. Ngaturaken ketiwasan Semar Badranaya binaya wonten negari Ngastina. Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati Ngambaya. Panjenenganipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wurunging Bratayuda Jaya Binangun. Larak tenan to? Kok kaya wong gebuki kasur to, Truk? Kaya disetel kendange babak. Ayo sike kaya kok dituthuk barang ora. Tatat. Kowe ngopo? Aku ki mikir bapakmu kowe tatet. Nginjen kamapunten kok. Abimanyu kula wonten maring adawu. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning nemapan negara Ngastina ora bakal rampung para wadu kaya melaku kula dherekaken Kanjeng Prabu. Petro, non. Iki eneng pendhita, nggih. Pun terus langsung disuwuni prisa mawon. Sampeyan sapa menemban? Nami kula Asmara Santo. Lho. Oh, pun boten saniki mawon iki asmara Kakangne Wahyu. Udu kok ora. Niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki. Aja ngawur to kok ora. Kowe tak sebdake dadi celeng kowe. Ora sak penakmu dhewe, aku Asmara Santo. Penemban ana dawuh apa sinuwun? Menapa kula dipun parengaken nyuwun sabiyantunipun Penemban. Kowe butuh tak tulungi, kowe butuh apa? Kula menika nggadahi mengsah. Ing namanipun Dewa Wisa wonten negari Ngastina. Menapa Penemban sagah mejahi mengsah kula? Yen pancen pendhita mau watak angkara Budi Candala, aku ora bakal wegah Petro, Nun. Rene to? Nggih. Pripun? Tak wenehi layang, nggih. Diaturke Ndara Jembawati. Udu. Lah sapa? Ning Ngastina terus. Menehno karo Begawan Dewa Wisa. Oh. Isi layang penantang. Penangsang, penantang. Terus mungkin nek kula diajar ten mriku, mengko kowe matur, layang aja dibuka nek aku durung lunga. Ngono. Oh, nggih. Aman ngono ya? Nggih. Wedian ratu nek pinter. Niki lho nulis dek kapan nulis? Lha nulis layang ini udah kapan? Wis to, ora usah cerewet. Kowe ora ngrasake adem apa? Adem. Wis gek ceket-ceket nggih.